kanggo gambyong yoyong. Dadi dijangkepi iki tontonan iki rak kena diarani gambyong iki tontonan ngawali ketoprakan. Wajah. Nek canom wis arang sing tepung karo wujude tari gambyong. Wah iya kok mak. Mula didudah meneh sebab saiki iki sing ndadekke booming utawa viral tembung saiki ki rak Jawa no. Contone tembang Jawa nganti digawa menghadap ana ngarsane Bapak Presiden. Wah iya kok. Mula Jawa iki dina iki pancen berkembang antuk wahyuning Gusti kang akarya jagat. Miwiti saka kesenian Jawa nyandang penganggo cara jaman biyen. Ngono mak. Nyatane ki mau aku sowan bisa sowan ana ngarsane para punden Mbah Lurah sak setape agemane ageman cara Metaraman. Ngono mak. Dadi sing diarani Metaram niku napa? Nalika durung pecah dadi loro ing antarané Solo karo Jogja, biyen niku jenenge Metaram. Ratune sinten? Ratune Kanjeng Panemban Senopati. Oh ngono, Mak. Mula aku bangga banget mau Gus Lurah ngagem ageman cara kejawen. Sing diarani cara kejawen ki ya tinggalane raja-raja Metaram biyen no. Wah ngono ya, Mak. Wah, sen. Gus Lurah Grabyak Semanak, perangkate Grabyak Semanak, Mbah Carik Grabyak Semanak, Bapak BPD Grabyak Semanak, mau pondo rembukan babakan sejarah. Tenan kok, Nak. Ngono. Ana sing nyejarake miwiti sore mau ora ana dicara to. Nyritake bab perkara Dang Kamulan niku nggih ngriki niki. Dadi sing darane negara Medang, Medang Kauripan, Medang Sampung Ponorogo, Medang Wetan niku ratune sinten? Prabu Erlangga. Dadi nek cara biyen niku ratu niku wilayah napa wit saka segara lor nganti segara kidul. Mula papane ra akeh raja-raja sing dikubur ana papan kene sawise purna nggone ngasta. Wong ngono. Iki bumi kena diarani bumi sing duweni cahya. Bumi sing murup ki ya bumi Kamulan. Nyatane apa kowe roh dhewe to? Piyayine pinter-pinter. Piyayine olah rasane sarwa dhuwur, lengatur nganake wujuding adicara wah apik tenan. Kaero kae kanggo gedung pertemuan bali desane ketara resik iki nandakne piyayi napa duwe tata krama sing dhuwur miwiti saka pangucape prilakune kabeh kena kanggo tepa tuladha. Aku tau lho nok mayang ning bali desa iki kula niki ditimbali pun enten 5 taun. Ning pas pintune jeding niku engsale rak loro sitok cepot. Wis 5 taun iki urung didandani niku kula niki nate. Kene rak praktis sawro resik. Nah iki. Wong ngono ya, Mak. Ha mula ki nganake wujute pengetan. Diawali pengetan suro, ya ta. Wong. Uga nganake wujute bersih desa. Barenging titiwanci wulan suro. Ngobok dianakke wujuding bersih desa iki manut saka dawe Sultan Anyakrakusuma sing gabungke penanggalan antarane Arab karo Jawa. Ning nek pitungan Arab niku rak pitungan kanggo perang sebab sing darani sasi Muharram Sapar Rabiul Awal sak panunggalan niku niku jaman sadurunge Kanjeng Nabi niku lahir niku pong wonten ing kanggo petungan wong perang. Mula digabung kalih Sultan Anyakrakusuma digabungke karo Jawa. Ning mung beda tembung maknane iki padha. Ya mung sawetara nek biyen jaman kanggo perang, nek saiki kanggo urip lan panguripan. Mula wong Jawa ora lepas nek arepe dhewe gawe iki golek dina. Ngedeke omah golek dina,
nemokke manten iku nggih golek dina sing apik, aja nganti tiba geblake mbah utawa buyute. Yen to dadi manten sing apik, temune manten sakloro niku napa niku kabeh digoleki. Lah niku klebu tinggalane ngene iku pepunden kula panjenengan ing Mataram. Sultan Anyokrokusumo ki sapa? Kuwi putrane Dewi Banawati. Lah Dewi Banawati ki putrane ya kuwi Pangeran Benawa kang aran Sayyid Abdullah. Tembung Sayyid niku nandhake ento keturunane Nabi. Kuwi putrane Sultan Hadiwijaya. Ya Joko Tingkir, ya Mas Karebet. Wong ngono mak. Diarani Mas Karebet mergo laire barengi wayang beber. Jadi zaman Demak Bintoro niku wayange wayang beber. Diarani Joko Tingkir sawuse panjenengan ditinggal karo bapa biyunge ya kuwi Ki Ageng Pengging karo Nyai Ageng Pengging. Ki Ageng Pengging ki mau Kebo Kenanga kuwi putra Brawijaya sing pungkasan utawa kelima. Ngono. Bareng sepuh ninggake ora seneng karo babakan politik dinasti kerajaan Majapahit jaman semono, banjur sumingkir dadi ya kuwi pendakwah utawa ulama mapan ana tlatah Pengging. Kuwi jane anak ratu gedhe kudune mengkoni Majapahit ning panjenengane iki ora gelem. Ditemah mapan ana Karang Padisan mulang muruk karo para kawula dasih, banjur sepuh ya kuwi jenenge Ki Ageng Pengging. Ki Ageng Pengging sedo merga nampa paukumane raja Demak. Wekasan temekaning pralaya disusul karo Nyai Ageng Pengging, banjur Mas Karebet kuwi kena diarani cara saiki anak yatim piatu, terus diopeni karo sedulure tunggal guru ya kuwi Ki Ageng Tingkir. Ki Ageng Tingkir uga nusa sedo diopeni karo Nyai Ageng Tingkir, banjur digedhekke bareng gedhe dadi Sultan Pajang ya Sultan Hadiwijaya. Wong ngono ya. Kuwi klebu etungane simbah buyute Sultan Anyokrokusumo. Mula hitungan niku penting. Niku nate lho Pak, yoga kula rak tumbas wedhus. Kowe nek tuku wedhus aja sasi sapar lho ya. Kula niku kula omahi ngoten. Iki sura iki miwiti sing nandur jagung tang padha gejek kula mun ngoten tak elingke niku. Gejike mengko aja nganti gejike sasi sapar, kuwi jenenge kasep. Niki manut pitungan Jawa. Kowe engko nek tuku wedhus aja sasi sapar lho ya. Sura iki tuku wedhus, tuku peralatan petani. Kuwi sing apik iki sasine sura mboten. Kadis niku rak tuku wedhus pas sapar. Dilalah weduse niku terus meteng manak loro mati kabeh. Lah mboke gering. Bablas nuruti mati. Lah pitungan iki gunakno. Beda karo diki. Diki niku manut kali kula wis le nek tuk wedhus ora iki ndatuk wedhus ta ngono. Niku benah dadi mboten karu-karuan. Wedhus niku manak pitu, Pak. Lah cangkeme sapa sing ngomong? Aku iki. Mula pitungan ra penting nek cara ra pitungane ngeten. Nek sapar kuwi bencana bumi turun. Ngoten. Rabi Ulawal niku masa semi pertama, Rabi Ulakil masa semi kedua. Nek ngriki mboten enten kok, musim kering mboten enten. Nek Jumadil Awal niku musim kering awal, Jumadil Akhir musim kering kedua. Niku pitungan riko, neng niku pitungan kanggo perang. Nek Jawa sampun beda malih, pitungane kanggo golek pangupa jiwa utawa golek urip lan panguripan. Wah ngono ya, Mak. Mula wis trop banget iki nganakke wujuding bersih desa kula dongake warga masyarakat Kamulan mugi-mugi tansah nampa berkah Gusti Kang Akarya Jagat. Kaparingan panjang yuswa dipunamini, Pak. Kaparingan Bagas kewarasan dipunamini, Pak. Nah. Kaparingan rejeki ingkang lumintu tanpa beda ilining toya narmada. Amin, amin ya robbal alamin. Ngono ya.
Syukur maneh kula eling, Pak. Jadi enten sajen Jawa niku pun diarani musyrik. Upamane jajan pasar. Buceng pitu, buceng papat, buceng kuat niku sing apik dileksanake tiap bulan karo perangkat desa mergo napa? Lahir niku utusane batin, nek batine niku resik bakal nuwuhke kahanan kang nyenengke disawang utawa penak dirasake. Jadi kula duwe usul pripun Mbah Lurah engko ora ketang beras sebathok ana kulupane karo diwene ndok. Sing penting napa? Ana buceng kuat, ana buceng pitu niku perlune napa? Makna sing enten buceng kuat kali buceng pitu niku dadi piwulang. Nenek wujudnya buceng pitu niku mujudke simbol mawon. Nah, bungun. Men kaki among nini amongi tetep ngemongi karo perangkat desa. Nek perangkat desa api iso dadi tulodo. Contone kabeh rakyat sing dhuwur padha ndingkluk, sing ngisor padha ndangak, menciptakan rasa toleransi, hormat, saling menghormati, ndadekke desane tentrem. Ngono ya, Mak. Dadi penting dianakke wujuding ruwatan niku pokok dikajatke ana desa niku apik ngono. Contohnya kula atas kula deke kula ngoten niku. Berarti kula enake buceng kuat, buceng pitu. Buktine ya go kula nu waras kabeh, Pak. Mboten enteng sing sakit-sakiten siji Pak Kardi wong niku pancen wong ora ngerti karo sirikane wong mangan didi kowe iki. Kowe nek mangan ki mikira to. Lah kowe sate bareng suko sate entek 30 sujen iki jenenge iki mesti dadi penyakit. Penyakit saiki mergo panganan sing diingi iki lho mikira ngene iki. Lah kowe iki mangan sate dipangan sak sunduke ra mudar to teko. Wah ngono ya, Mak. Mula tenan ya, Nok. Aku ing arep mangrak wis kandha, sakniki sing maju niku Jawa. Ning ya ana sing aran lagu niku Joko Tingkir ndadekke viral rame. Niku ora salah sing aran lagu, niku nggugah karo panjenengan, nggugah kali kula ngeling-eling perkara sejarahe Sunan sejarahe Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Niku tinemu galih aseme Mbah Gus Dur. Ngoten. Pangeran Benowo nganakke Pangeran Lasem utawa karan Mbah Lasem. Banjur nganakke Syekh Abdul Halim gitu. Syekh Abdul Wakid banjur Kiai Haji Asari, Kiai Haji Asim Asari, banjur nganti tekane Mbah Gus Dur. Lah niku klebu gale aseme panjenengane. Mula mesti wong sing anake para ulama, para santri, para aluya ki panjenengane. Mula nek gawe lagu iki kudu ngati-ngati khususe mligine kanca-kanca Trenggalek karo Tulungagung. Nek pancen kuwi ngutamake perkara sejarah ya apa lelabuhane para pinter mau dikarang saire digawe sing apik. Ora kok Joko Tingkir ngombe dawet. Kuwi jane kok mbok Pak Langkir apa Pak Kumir ngono. Niku Sultan Hadiwijaya sing nurunke para ulama sak tanah Jawa. Wong ngono, Mak. Ya nak menyelam sambil minum ngiras pantes awake dhewe nggih tombo kangen karo warga masyarakat Gamulan. Wah iya kok. Ngaturke tetembangan. Kula niki eling rek. Kula nggadah leluhur teng ngriki niki Mbah Bro. Dadi keponakane Pak Supriyadi sing namine Wasinah niku dirabi kali adike Mbah kula. Adike Mbah kula jenenge Karbini. Nganakke Pak Nono teng lore desa niki kali Pak Samani niku keponakane Pak Supriyadi Peta Blitar niku Pak. Ugi keponakane Mbah Jayadrana niku sih klebu warga ngono Mak. Tak cateti no aku. Dulur tak cateti kabeh. Wah iya kok. Mula bumi ampuh ki Kamulan. Ya regeng kanane ya diaturke diawali saka Sinom Nyamat. Sinom Nyamat. Sinom Nyamat kuwi nyebut asmane Kanjeng Panembahan Senopati. Kuwi klebu putra angkate Sultan Hadiwijaya, kuwi nomane jenenge Sutawijaya. Sing ngalahne ya kuwi sing ngalahne sapa to kae? Arya Penangsang.
yo lali barang cah rumah sana. Apa terus kabeh terus eling. Wong iki perlu mikir. Cangkir wedang secikir. Wong urip perlu mikir. Lemper. Lemper ya apa singkatane tak ning. Lemper telu wedang secingkir. Perkir lemper telu wedang secingkir. Aku arep nyuwun karo anakku wadon probor ini. Ngaturke sinom nyamat. Wis suwi nduk lehmu ngrawuki ning kono. Sampun Pak D. Sing dereng ngrawuki jenengan. Ditakoni apa-apa kalau nyauri rapi nak. Lah pripun? Terus ngrawuki. Ngrawuhi. Ngrawuhi nggih. Ya diaturke sik nembang sinom ya nak kaya ngapa? Nulatalaku. Nulatalaku. Nganti lali karo sing rawuh rono. Iya Pak, ora tak sebutke nalika semana iki rak ditimbali cucuk lampahe niku Mas Nur Rakim. Kula didhawuhi ditimbali Mbah Yai Nur Kotip Mas Ungge, jane wayangane ajeng teng pondok niki ngoten. Terus gandeng tertunda 2 tahun setengah. Duite mpun tek Pak, niki kula mbeta sangu kok ngomah. Tadi pun kosong blong nih kan nih. Saya bingung lah kalau gulik sang ngebeh. Gimbari cah-cah yang apa ya. Ya kari kebijaksanaan ini Mbak Lurah pripun ngoten mawon. Kalau ini ngono ya mak. Jadi kepalangan corona. Wah iya. Ini tetap kalau ndungak game jenane. Romo Yai Nur Kotip kula ndongake tansah kapaning aran gabagas kuwarasan awet oleh momong anak putu awet oleh momong para santri lan kabeh warga sing diayomi panjenengane. Nino Ninano kapati amma
Prabu dalem Pak De. Bengiki uga hari lahir Desa Kamulan berdasarkan prasasti Kamulan tertulis hari Rabu Kliwon tanggal 31 Agustus 1194 Masehi. Nggih, prasasti nggih Pak De. Iki tuwa banget Kamulan iki umure wis 828 tahun. Ngono. Dadi mau ra aku cerita to, Prabu Erlangga iki anggere jenenge Medang. Kuwi sambungi karo Prabu Erlangga, Medang kauripan Kediri. Diperang dadi loro dadi Dahanapura Ndaha karo Jenggala Manik, Etan Kali karo Kulon Kali. Nggih. Kuwi jaman taun 1006. Nah nek iki tanggal 31 Agustus 1194 Masehi. Dadi hari jadi Trenggalek iki padha karo hari jadi Kamulan sebab sejarah kelahiran Trenggalek saka prasasti Kamulan. Kamulan. Hebat ora? Tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan damel Kamulan. Wah, tenan. Dadi iki negara Medang Kamulan, Nduk. Biyen kene iki ya ning Pati ya ngono. Mbok saiki sinurun Pati iki sapa aku ya? Oh iya ngono. Jadi saya ki usiane Kamulan wis 828 tahun. Wah, ngono ya. Iki jaman aku dadi senopati mbiyen. Sinten jenengan? Aku ki wong reinkarnasi kok. Reinkarnasine sinten? Anu Pratama patihe Prabu Erlangga. Priyo aku iki jane. Wajahe kan mirip. Kowe rorong. Engko tak ditehi fotone ning omah kono. Sami kados jenengan ngoten? Ya padha karo aku iki. Kula kinten reinkarnasine Pratama Bakul Pentol. Sampipun. Neno. Amma. Aku dirasani karo penonton jarene nek Pak Suni lek ngetokke dagelan kemengen ngono. Niki wara enten adicara protokoler. Iki Mas ngarepe sinten iki mblebek ya. Dadi mboten kok kewengen Pak, kula netepi kesaguhan perkara cerita wayang niku lek pun ilang ceritane niku jenenge bobote nggih ilang perkara guyon mengke disuwekke kena ngono diperpanjang nggih kenging. Wo ngono Mak. Neng tetepe judule lakon kudu cetha. Bab niki budaya kuno, kuno jaman kula panjenengan dereng ana. Aja nganti dikurangi ya, Mak. Mengko nek kok kan campur sari ya ora penak kok. Iya, iya. Ya dibacutke, dibacutke. Aku arepe nyuwun karo anak wadon iki tak awali saka Genduk Nanda dhisik. Ya. Mbak Nandar Sari. Nandar Sari. Ya nak, kowe iki sing rada agresif. Dijenenge Nandar kok menengae randang nyaut. Sugeng dalu nak. Wilujeng dalu Rama. Piye kabare sehat ya? Alhamdulillah, pangestunipun panjenengan kula sehat. Jenengan pripun? Aku yo gek sehat gek ora nok wong. Aku ki kanane nek wong saku ki ora mesti. Tergantung karo keuangan. Agar keuangane panjang ki yo mentereng. Beranyak aja iki ketara bergas ngono. Nek kata harta. Iya. Nek mboten gadah. Berak, nek dhuwit iki berak. Nek pinujuran di dhuwit ki yo mung nyekukruk. Nggih, adol-adol napa ngoten mau. Lah, wong sing didol wis ora eneng kok dadak adol-adol. Wong iki jebule nek mboten duwe dhuwit lucu, Pak.
disawang kau iringan rapenak, kau iringan yowaku, kau mburi rapenak, kau ngaret tansaya pekewoh. Di mengenai rumah meneng karo luap lauk ura-ura. Ya, diatur ke tembang sing penak ya nak. Nggih, sadere penembang kula badhe ngaturaken gunging panuwun kagem Bapak Lurah Mas Ruri nggih. Matur sembah nuwun panjenenganipun sampun kepareng nembali Rama Sun Gondrong sak rombongi ugi kalian sak rombongan ora sak rombonge kok aku bakul bakso piye? Lah nggih niki kan bekakas-bekakas niki wonten. Lah kok rombong-rombong ki lho angkringan kalau jenenge rombong. Pak Sun Gondrong sak rombonge wah jendak gendah bocah iki. Kalian bopo kiai Gus sing cetha kaya cah cilik cetha. Nggih wau. Sapa? Bopo kiai Gus. Bopo kiai Nurkutip. Nurrahim. Oh, Nurrahim. Nggih. Lha kok niki putra mantu. Napa niki? Heeh, kuwi putra mantu panjenengane. Lek Mbah Yaine Mbah Yain Nurkutip kuwi sing nyepuyi ana papan kene, ngono. Oh, ngaten. Ha, kuwi arep ngaturke apa, ndongake apa? Nggih, kagem sinten kula wau Bapak Kyai. Bapak Yain Nurkutip. Nurkutip. Mugi-mugi panjenengan pinaringan panjang yuswanipun, pinaringan bagas kuarasan, pinaringan rejeki ingkang kathah barokah. Lan ugi kagem sedaya warga masyarakat Kamulan nggih Rama. Mriki niku nggih. Ya, Kamulan bener. Leres Kamulan nggih, Ma. Iya, ya sing percaya diri to. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun Pak Bu sedaya kemawon. Mugi-mugi panjenengan sedaya pinaringan kawilujengan, pinaringan bagas kuarasan, pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, ingkang gadah hutang mugi-mugi enggal lunas. Sampun niki nembang napa Rama? Diaturke kanggo mengenang masa lalu ya kuwi tembange tembang lawas. Jenang gula. Jenang gula no. So nganti no tembang ki mengko nek aja kok tinggir ora enak. Dadi mung ora pengen gebrak ya wengi wong kene iki piye to tukang gawe campur sari kok ngono. Ning tetep awake dhewe diawali saka tembang-tembang kuno biyen mung penontone akeh para sepuh kok. Nggih. Panjenengan mboten ngoten niku mboten waleh ngoten mong. Maksude? Kalih tembang niku mboten waleh. Sik to suaramu sing banter kuping kuwi sudah krungon. Mboten waleh kalih tembang niku. Ora waleh wong. Pun bolak-balik lho mon niku. Bebene nyapa to kok bolak-balik nek sing penak wong iki sing apik iki telaten bolak-balik tetep penak kuwi lho awet angkring amu lho jeneng kula jeneng kula kami aja Oh.
jenang kula ki mengingat masa lalu. Kula kelingan nek sing wayang jaman semanten Mbah Murdi sindene Bu Ayem niku meniki jenang kula. Apa kowe pancen? Ngene sing kae Bu Ayem ngoten. Bu Ayem niku ibu kula ngoten. Apa kira tembang yo apik-apik ta. Penak dadi nyampur sarene iki ya iki. Ngono wis dadi koplo kae dudu campur sari lho, Nok. Nggih. Kae jenenge dangdut koplo, ngono ya, ya apik-apik. Wis lungo. Diwalik peloke pelok nenem. Wong nek wis rada tambah umur iki ngrungokke ngenge gampang ilang. Nangis sajrone ngatiku ini kan Oh,
Rok Ramban Sugeng dalu no Cek Ape gue, mik murung muni gaya umang ape, gue kreatif nih Pribon Kok tabuk dahse toh Lah ten muni ya, tiba narong makan Ye Sugeng dalu Ramosun Sing bagus dewe mboten wonten tunggale Ndak penak tembungmu awal kok iso ora penak kok. Nyebut. Aku ki wis keladuk yuswa kowe. Pripun to? Keladuk yuswa ki ngerti. Tegese umure ki wis akeh banget. Menurutmu? Sudah usia. Menurutmu? Jenengan iku tasik 6 lho, Mo. Saestu. Ya pancen lek ngawali nek jarane wong tuwa gondrongku stowek ngono ya. Malah tirose sinten. Iya no. Lah niki lek mergo miwiti mayangku rak ket sik bocah. Dadi umur 17 aku wis mayang. Udara kene sak mengetan iki ngono. Lah wong jenengan iki lho Mo, sak rombongan iku sing ketinggal 6 dhewe niku jenengan lho. Daripada Mas Meri sing ngendang jaipong cek 6 jenengan lho Mas saestu. Tenan kok piye kowe? Jenengan iku kados umur. Kowe iki mrocokke apa kowe iki ngelembono? Kula niku ngelem jenengan ben mengke biasane lek wong dilem ngono biasane duwite budul-budul. Lah ngene ngene. Kuwi pancen bener ngono. Ditambahi wong e nek wis umur opene dilokne peh samane kok tuwek men, ndak iso ana menesu wong iki. Wong nek wis umur ki angel, bareng mengko peh kowe iku wis tuwek kaya cah cilik ya nesu. Nggih nesu no. Dadi nek petuk wong sing umur kuwi anane bisane ya mung waduh panjenengan kok awet timur Mas. Jan senom ganteng kuwi kudune ngono kuncine no. Aja nganti ke petuk wong tuwa rupane. Wah sama nek tuwek men susah wong ngene. Nggih mboten wong kula mawon dhewe wingi mawon to ketemu kalih tiang niku pun tuwek niku. Pepak jenengan kok tasik enom banget kaya cek umur 7 tahun ngoten niku. Lah wong e mboten wonten untune dikuaplok kula mau. Saestu. Iya. Lah sampeyan mboten wonten untune. Lah dadi dinomke ya ora kenek, dibocahke ora kenek, dituwake ora kenek, ngene ta. Sampeyan ki nek pas pinuju nganggur mbok aja banget-banget lek mu WA karo aku. Oh. Nek WA karo aku ki tata carane ya takon niki tindak teng pundi mau ngono. Kowe ndak e? Lah pripun? Kula mbah pripun? Ya lagi apa yang ngono to kae? WA mu ning aku. Juh, iya. Kula WA jenengan yang. Iya no kae. Rungokno Mbak Probo. Mbak Probo, jarene aku WA Romo iku Mbak Eyang. Ning endi yang? Eyang to. Eyang tegese mau niku mau. Eh? Eyang. Yangi ora kok Eyang ngono to. Eyang niku senes sayang, mboten. Oh. Eyangkong ya to, Mbak. Masuk aku ya sayang ambek Romo ya ndak to, ndak mungkin to. Bojone wis akeh. Diamput e. Loh, bojone akeh niku mboten apa-apa biasane lek dalang kondang niku lek bojone setunggal niku kurang laris. Kowe sapa sing marahi ngono mang lekas munggah kok iso. Loh, biasane wong lek lho mboten lek dalang-dalang kondang ngoten niku mesti bojone niku lebih dari satu, mesti kondang niku laris niku. Ngono ya. Contone pun wonten. Sing marahi kowe muni ngono mang sapa lho. Lho, niku kenyataan kok senes diwarai. Ya ora kok ngono, ya mergo mbiyene dikedani wong ora kok ngono kuwi. Sing kedanan akeh proba lho Mbak yo mu kedanan aku kliwat. Ora tak klibo, aku wis ora nurunke keturunan tak omongi ngono. Dadi wurungno oleh mu demen karo aku. Mosok lho Mbak. Sampeyan diarani kedanan mbek romone. Gak popo, aku biyen pancen kedanan, ning saiki aku ditolak. Ditolak mergo wis kakean. Terus tak rabekne karo seblu. Ya diaturke nembang sing penak ya no. Iki ana karo Mas Dendi. Ya diaturke. Ki mau ana pundutan Dewa Tresna diaturke ngene ya. Nggih. Ya Le Dendi jumeneng kok. Ora tak gandengke Budi engko Budi malah. Budi niku? Pak Budi rata utune niku. Lambemu. Pripun to? Coba saiki. Nek kula lokne mrongos lek ya wonge nesu. Kula lokne rata ya nesu piye to, Mo?
Ya wis budire nek untune. Nikene jan sak enake dhewe. Jane nek Dewa Tresna kaya ngopo awalane kaya ngopo? Diaturke. Wis. Ijoan sik, ijoan sik. Wis kadangon golongan teni diko. Labuh terus. Sing ginas to. Anak cah wedok kok menang-menang kaya bapake lho blancah. Kaya romone ngono lho lek enek cah wedok ki ndak sep-sep. Wet-wet ngono lho. Cak-cek kuwi. Diwarai kan dhisik ora nyantol-nyantol. Kendho cah lanang kok gluwah gluwah. Jenengan warai. Ketara rong tau nyedhok wong wedok. Niki nek ya setahun di pacar. Dereng. Lho, pacar? Lah niku malah demenan kula ae mo. Pacar to? Iya. Kula niku lek emakan mboten wonten pacare niku kaya ndak enak. Acar kaya acar. Oh, acar. Senes pacar nggih. Pacar iki gabungan antarané wong lanang karo wong wedok. Oh, ngoten. Siap. Gabungan. Kok gabungan? Ya ya wong wedok digabungne wong lanang dene pacar. Ya wis sembarang. Wis kadangon golongan tenindiko labuh tresno nanging keloro-loro ati iki saya ora kuat aduh kang mas apa kudune kan ya dadene ya Dewa Tresna monggo. Oh,
matur suwun. Apik lagu Dewa Tresna pengiringe campur sari lawas. Eneng yudening meri karepe sapa neh. Iki pengendang Jaipong lawas miwiti taun 97 biyen. Ya, diaturke iki dagelane Mas Sarwo karo Sarwono. Niku anak kula sing kula ibuk-ibuk wit cilik nganti teko dewasa duka nek gedhe niki jenenge ganti. Ning biyen jenenge Sarwo karo Sarwono. Calore niku kembar ning beda wujude. Ngoten. Sing siji niki. Siji niku bagus, sing siji niku kaya Begawan Triguna. Ngoten. Ya jadi banding-banding ke Mas Sarwo Sarwono. Maka dan Bito Swasono Sarwo Sarwo kowe ketoprak. Oh, oh iya bener Mas. Kowe iki biyen jenengmu ora Sarwo Sarwono. Sarwo Sarwono nggih iki. Lali kowe iki. Roro Kembang Sore niku nggih. Sarwo Sri kae Sarwono. Sarwono leres Mas. Sarwo Indah Sarwo Coloino. Nah. Kok Sarwo Coloino pripun? Coloino iki cacat. Kuwi biyen lere rak cacat to. Wah, panjenenganipun ngundhamana lho. Sikile kula dandani kaya ngeten baguse cobi. Iya cilikane iki Coloino sikile iki mungker tangane iki mungker. Kuwi ora diruwat dadi rada cetha ngono kuwi. Upama ora diruwat dadi apa jane? Ora ngelek-ngelek aku ya apa jane? Kangen. Ya wong tas munggah kok nesu Sarwo. Kae Sarwo Indah. Sarwo Sri iki Sarwono. Leres. Kuwi jim loro iki. Lho. Wah, panjenengan awake dhewe jim. Bapak Ejim iki. Kok Bapak Ejim pripun ta rumangsa? Bapak iki anake wong iki priyo Bapak Ejim. Lah cendhanu lek ngendikan nggih ngoten niku kok Mas. Jenengan niku. Mboten. Kuwi tegese aku iki bombong Banggal. Kuwi yo bombong to. Kepangih kalih Mas Sun Montor. Ora tegese. Kowe cilik tak gedhekne dadi kaya ngene aku bombong jenengmu setinggi langit. Niku krana saking panjenengan Mas Gondrong. Krono saking panjenengan leh gula wentah kula kalian Mas Jokluthuk. Nah, kepara nyota nggenipun panjenengan gula wentah panjenengan natah kula wiwit taun 2011 dumugi sak menika jenengan tatah. Panjenengan tatah. Ngantek kula ndek ngingali tatah jenengan taune kleru. No. Kok 2011? 2010. 2006. 6. 2006 ditatah ngantek saiki. Ndek malah ketemu tatahe masuk ketul kan. Tatah sing di rumah samu kok iso. Mula kula tak matur nuwun sanget kagem panjenengan. Nggih, Pak. Saya panjenengan kanthi wonten ing tlatah pundi Pak Sunggo? Kamolan. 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 Kamolan wayangan bengi iki spektakuler. Tanggap Mas Sunggo Gondrong dagelane awakmu karo aku ana genduk niken ana nduk properini ngresemekne mi ayam Kang Tul iki muga-muga laris. Mi ayam apa kuwi biyo to jok. Rok mie ayam Kang Tul gitu. Kene warunge Kang Tul. Kene iki pas nggon warung ngono lho rumangsamu.
pancen iki ya pas nggon prapatan kok nggih to Mas Gondrong. Gak ngerti warunge Kang Tul ya. Wah, iki ora ngerti tulisan ajat bengi iki apa mboten ngerti sampean iki. Wong ajat malam hari ini nolak menapa to Mas Gondrong? Sepisan hari jadi Kota Trenggalek. Nggih, Kabupaten Trenggalek. Hari jadi Pemkab Trenggalek. Terus yang kedua mengeti HUT RI yang ke-77. Iya, iya. Yang ketiga bersih desa. Lho, tiga rangkaian jadikan satu. Karena guyub rukune warga masyarakat. Ora kuwi. Karena kekompakan masyarakat. Dudu. Lah ngapa? Ngirit. Ngirit wong lambemu. Ya bener kuwi. Kok ngirit yo piyayi sugih kaya ngene ngarep sampe kiwa tengen sugih kaya ngeten kok ngirit ge to Mas? Wah, kuwi kluthuke mirangne sing digawe kowe iki. Iki lah nyawisi piyayi kene iki ra mung mukae. Oh, alah tak omongi asam urate kumat aja ndelok aku. Ngengkel ae. Mau-mau yo dadak. Dadak mulai ngombe jamu terus ndelok nek nggo kesuwen mesti gringingen to. Wis diomongi lho kok ngengkel ae. Dak mulai kuncine ning dhuwur lawang lek di. Gagelan nok nyeneni penonton iki. Lah iya to. Aku iso nyapa melu-melu kono ki iso. Mula kandhlah Mas Gan, anu Mas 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 Sunggondrong. Iya. Apa jeneng Mas? Jeneng kuwi saiki tas Diwisuda. Kowe ngaten nggih? Sri Nanjaya. Wah, matur nuwun. Sembah nuwun Mas Sri Nanjaya. Matur nuwun panjenengan Mas Sri Galang. Kan nyatek dasmu. Lah wong dalange Sri Nanjaya lah ya daglane Sri Gala to Mas. Oh bener. Bangsane kirek. Mbah Lurah Lenggah. Nggih, sinten? Pak Gemak. Pak Gemak. Kok Pak Gemak iki to? Pak Gemak iki arwah apa jeneng iki? Asmane nama yang akrab. Familiarnya seperti itu. Pak Ri. Pak Ri. Pak Ri. Mbah Lurah menika seestu kok Mas. Nggih. Kula nyambung Mbah Lurah niku sampun dangu sanget. Nggih, Pak. Mula bombong penggalih kula dalu niki saged suwan Piyai Kamolan niki sineksenan warga masyarakat Kamolan Mas Gondrong. Kok Kamolan bengi wayangan nganti besok gelem wayangan dalange Mas Sunggondrong. Wes to. Ping 10 kula bonus siji. Niki. Ning welingku. Napa? Lek wis kaping 9. Heeh. Aja budal. Lah ngopo? Beda gratis. Kowe iki umare kurang sedekah iki ngono kuwi. Sedekah iki. Mas Gondrong ini non sewu gitu to Mas. Sedekah kuwi polan kluthuk ya apa lho, mlirite ra ono. Mlirit, Pak. Mulane. Mulane raimu digairit karo sing urip. Mare kowe kurang lomo kok. Lah nek Mas Gondrong lomo, pasuryane digawe lomo, mesti sumunar sumlorot ya cakrak ya wibawa. Lah aku terus dipikantuk wejangane Mas Sunggondrong, le nek dadi pelawak sing loyal, sing sedekah lilah, blobo karo sapa wae. Mula nurun teng ben sumunar. Ya sumunar. Aku lah kowe medhi peteng dedet. Uripmu iku kurang suwi kowe. Lho, kok kurang suwi pripun? Uang kok sedekah iki nggo apa? Lho, bocah piye ta iki? Iki bocah iki jen nerak ki alikan kabeh wae sapa sing kedunungan derajat lan pangkat kamulyan bandha donya kang linuwih kuwi wajib disedakohke Mas. Tak omongi kowe. Iki mumpung bersih desa kowe. Lho, kok piye ta? Wong aja sedakoh. Lho, kowe iki ilmumu kok ngendi kok iso kaya ngono ki? Wis sedakoh sebab apa? Sedakoh golek jangkeping ngiman to. Lah nyapa? Lho, cadangan swarga to sing disuwun. Mergo sedakoh. Mergo bandha donya. Mergo bandha donya ki titipan kita Mas Gendrong. Lah iki. Tak omong iki. Mas Gondrong, bondo dunya iki titipan. Titipan. Lah mula saka kuwi aja sedekah. Lho. Mergo kuwi titipan. Bengi iki acarane bersih desa, ngentekke ragat iki tujuane golek nikmat. Lah iya kowe tak omongi, rene teko. Aja dadah ben krungu kupingmu kuwi tok enom tapi kupingmu bosok kowe iki. Piye to kuwi karo dulur kok ora kepenak iki? Wong iki aja sedekah mergo kabeh kuwi titipan. Kowe titip sepeda motor mulih mbok jukuk ora? Jupa lho titip. Kowe titip helm mulih mbok jukuk ora? Ya dipendhet. Kuwi lho donya titipan. Kok mbok wene wong-wong. Lho. Sok ben kowe lek mati ditagih karo malaikat. Endi sing tak titipne ning awakmu? Pun kula wene wong-wong gepuk godho ndasmu bosok kowe. Titipan lho mbok wene wong-wong iku culke jane. Bocah iki kaken ngombe plecengoh nopo bejane? Kok sok ukarane kok sok. Bener lho titipan lho Pak. Lah ya titipan. Aja diwene wong-wong titipan. Lho nek ora diweke wong-wong lah sampean besok yen genti ditakoni karo malaikat, "Eh, tuk jok lutuk kowe ngendi titipanmu ndi sing tak wenehke kowe?" Piye nekmu jawab? So sini kono. Lho, malaikat no. Lho nyapa kok ditikoni? Lho. Lah iki iso ora sedakok ditikoni. Lho nyapa kok ditikoni? Lho mergo kowe dititipi kok. Lho aku ora mati kok. Oh iya. Lah kok aku mati ditikoni kowe tak WA.
antong iki kaya WA kancane iki. Aku lu mati apa mulai zaman saiki, Pak? Pripun? Zaman saiki Mas Sunun sewu lho niki. Zaman sekarang adalah zaman yang berbahaya. Iya. Zaman era dunia digital. Nggih. Zaman kejem. Poh. Lho nggih lho, Pak. Iya. Saiki ki awake dhewe iki nun sewu. Kalau zaman ora iso ngikuti zaman, sekolah awake dhewe iki beban moral, beban mental. Poh. Tak omongi kowe. Zaman kalau tidak bisa diikuti bisa awake dhewe iso menghadapi beban iya mental, beban moral. Beban moral. Piye kuwi? Saiki, Pak. Nggih. Asine timbang urip penak mati ya. Lho. Iki piye ta iki? Lah wong waras, wong sehat iki ya. Wong lara wae ning rumah sakit pengen sehat. Lah wong bener, bener. Lah wong iki. Penak mati, Pak. Lho. Kok iso ngono? Wong urip penak piye? Lho, orang hidup tuh nikmatnya luar biasa kaya ning swarga ngene iki nonton wayang karo garwane. Ya ta? Yo lek di bojo. Ora di bojo. Apa iso bombolo arepe kowe? Dosamu malah numpuk. Lho nek lak paling ora iso dahar mi nggone padul. Iya lek di dhuwit. Sel. Kowe mesti mule ora di bojo sapa? Lho, umpama. Lho nek tenan to kuwi. Lah iya. Lah iya nek umpama wong urip lak iso dahar. Iya iya lek di dhuwit, ora di dhuwit bosok kowe. BBM mundak saiki harga pokok munggah. Kabeh mundak, panganan mundak. Ora duwe dhuwit mlebu warung, ora bayar, pentungi bakule kowe. Ha wong mati kowe. Wong mati penak, bar mangan telap-telep bar mati sapa pe bayar. Ki jane penemu kondi ta bocah iki jane. Yo, kok. Lho nek lara iso numpak peda motor kae iso gonceng garwane, iso gonceng pacare. Kowe tak mongi, saiki luwih kejem neh. Biyen ki lek nek operasi dicegat. Nggih. Saiki ki iso kalau kamera ning dinding gon. CCTV. CCTV ning dinding gon. Ayo. Wae budal numpak peda motor, rangga helm, kirimi surat cinta 100.000 kowe. Langsung kena tilang kowe. Iya. Bosok kowe. Kuwi wong urip. Wong urip, rekoso. Wong mati. Wong mati penak. Pripun? Tumane apa? Pendosa. Kowe tau tumon pendosa cegat polisi. Ayo. Ayo. Upama kuwi nggo pendosa. Yo kowe, aku polisi. Yo kowe polisi. La ilaha illallah. Stop. Weh, nggih Pak polisi. Ki mayit helm ora iki. Ora mungkin, Pak. Ngeten lho penjelasan jak mbok diwejang sekedhe-sekedhe to, Mas. Kowe iki kok jan. Kowe iki paling ora ngerti karo ilmu dhuwur kowe. Nah, lho, ilmu ki aja dudur, Pak. Tahu ilmu kedur malah sambar bledek sik. Paling ora ki nek ndereke dalang sing nom-nom tidak masalah. Dalang kaningratan atau kawibawan yang rohnya itu roh metaraman. Iya iya. Kila kudu iso nglenggahke Masun Gondrong. Ngapa dilenggahne iso linggo dhewe dilenggahne iki. Apa dalange iki lara? Maksudnya sampean ki bisa ngerti atine Mas Gondrong ki kepiye? Ya seneng tanggapan kok. Piye ta iki? Atine ya seneng tanggapan. Maksudnya Mas Gondrong kuwi sandingen. Gendakane piye aku? Bojo kowe ora tau tak jejer yo. Maksudnya mikir Mas Gondrong kuwi lho. Keluarga kowe murat mare kok mikir Masun iki lho. Keluarga kowe tak pikir kok mikir Masun iki. Ngene ngene ngene. Iki lak semua itu atributnya Mas Gondrong. Yo. Iki sindene Mas Gondrong. Sindene Mas Gondrong. Ini panggungnya Mas Gondrong. Yo. Yang diinginkan Masun Gondrong itu bagaimana mengajak sampai itu panggungnya Masun Gondrong iki iso murup. Dibuang, dibuang. Bosok kabeh. Panjenengan mawon Mas ingkang ngendi? Kowe. Mas. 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 Kowe apa wis anu to? Apa edan taune apa kumat? Mboten, Mas. Aku krungu bapakmu meleng biyane kluthuk sing ati-ati lho edan taunan. Kulek pas edan taun aja ditanggap ngono lho. Lho. Kula iki ra tau edan, Mas. Jangan berarti pun tahu ngeten iki nggih. Kok kita aku edan ngeten lho. Heeh. Berarti jangan wis tau roh kula edan ngeten. Roh cirine wong edan. Wong edan ki nyapa kok ra tau klamben. Wong edan ra tau klamben. Edan iki demenane uda kok. Lah ya kok ra tau klamben ya sebab niku. Ya mergo apa jawabane? Lho, jenengan. Wong edan ki lho kok ora tau klamben nyapa sebab e. Napa? Sumuk. Lah iki berarti wis tau iki iki. Memang ngono kok ngelokne aku sing taunan lho deke. Ngono malah dunuke kono rumahmu. Lho aku lho ora roh. Anake bekti karo wong tuwa, ora ana tinane wong tuwa kuwi nyengsarake anak, ning anane wong tuwa sing iso mulyake anak. Ning urung tentu anak ki iso mulyake wong tuwa. Ngono lho. Lah mbiyen anak ya mulyake wong tuwa. Nggon ngendi? Zaman gawe prosese penginane wong tuwa. Cangkeme lho kok iso kok ngono ki.
Lho paling tidak iki bektimu karo Masun kuwi. Ora bekti karo aku. Bekti bekti, Mas. Wong tua iki kudu dilenggahke. Iya, iya. Diprodo, dicet. Lho. Dicet Mas. Maksudnya iki dipetani. Wah, tumone oke. Ngene lho, Mas. Angel musuh wong kusrung. Masalah. Dagelan iki pelawak komedian, paling tidak itu bisa menseimbangkan suasana. Iya, iya. Produktif, interaktif dan agresif itu penting. Iya. Ngono lho. Oh. Akhlak iki penting. Nah, akhlak kul karimah. Akhlak kul karimah, Mas. Iya. Iki lho. Mula kowe kudu ngerti. Iya, iya. Nah, mulane kowe tak ngene putih iki pas karo sesuai bengi iki acarane bersih. Bersih desa. Mula ngilangi sesuker sengkalan yang projo. Nah, moga-moga desa kamulan kene sawise nanggap payang kabeh doke bilang cedake rezekine. Lah iki lho karepku ngono kuwi. Lho, Pak. Pasun. Napa sebabe wong edan kaya mesti trulusan. Nah. Napa lho? Sik tak ngomong mesti cedak to. Kowe ngomong ne apa iki mau? Wong edan. Perkara bersih desa to. Kowe ngerti bersih desa apa? Nanti kok napa kula sauri, Pak. Wis tak dudu iki pinter. Ora kok aku ra takok. Aku wis tak pasaran karo klitik kae. Klitik itu tak ulang ngelmu samu barang. Iya, Pak. Ngerti ngelmu agama, ngelmu pemerintahan, kuwi ngerti kabeh. Iya, saestu, Pak. Kowe karo klitik pedot. Loh, lalek pedot ya ditokne bedur apa kencing ngono, Pak. Eh, kuwi lak kertu ijo, Mas. Kowe marahi waduh. Ha iki. Awakmu meracuni masyarakat Kamolan itu yang bisa dinamakan pekat, penyakit masyarakat. Bapak Kantip Mas, Bapak Babinsa lenggah, TNI Polri jajarannya itu juga lenggah. Tapi kok ngomong kartu itu kena pasal 303 KUHP itu perjudian, ancaman hukuman 7 tahun, bosok lho kowe. Heh? Kowe biyen kok mek 5 wulan. Lho. Heh? Kowe biyen mek 5 wulan lho. Oh, cangkemmu wis nebus kowe ngono kok iso. Kok iso. Ngono. Kowe iki kudune ya ngerti ngono lho. Mati ta. Walas kowe. Ngono. Lah, lho bocah ki nek desa ngene iki dinggoni wireless ra ngerti, Mas. Ngopo kula iki lho, Pak. Aduh. Ngono lho, tapi kudu ngerti. Wah. Nek kok. Oh, sing ra iso ki kowe kuwi, mulo miki nek tanpa kabel kuwi dicek sik, ngono lho. Apa lara, Cak? Dicek tagese dites. Apa meteng? Ngene iki lho, Pak. Dijama ngangel ngene lho. Mlese, wong mlese, Pak. Ya mlese ya dipasni lho. Maksudnya ki Masun Gondrong ki ngejak sampeyan kali kula. Ki ben krana iso dadi pelengkap ngono ya. Contoh. Iya. Kok malah ngliling adike iki ya nyapa ngono lho kok iso. Kok ora enak dengar. Lah ya pancen bengi ki tak gawe rene. Tetakno dhewe ora ngerti karo bersih desa ora ngerti. Suran ki ora ngerti. Jelasno. Kamolan. Kamolan kon nuwun sewu. K A M O L A N. N. Itu dihitung ada berapa huruf? Lho kowe iso ora takok bareng iki. Saya tuh tanya sampean. K A M U L A N 7 sesuai dengan harapan masyarakat. Seluruhnya itu adalah tujuannya mudah-mudahan tercapai cita-citanya pikantuk ridho barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Tujuannya itu tepat. Mula K yang pertama itu K sembadan sediane bisa gelar wayang kulit semalam suntuk. Loh ini loh. Amanah yang diemban pemimpin-pemimpin desanya akan selalu dilaksanakan dengan baik dan benar. M. Maju terus pantang mundur untuk membangun infrastruktur pembangunan desa Kamolan. T. Ngapa toh kok GT barang ki lho? Langkah ke depan pasti desa Kamolan akan menjadi percontohan seluruh desa-desa sekabupaten Trenggalek. Ini Mas. Tuh, ini produktif. Wong nek ngomongin duwe intelek iki dikeploki ngono. Lho, rupa nggawa rega, Pak. Ngeten iki 10.000 mon gelem. Lah ini 750 dinyang. Sepurane wae kowe 250 budal. Amanah para pejabatnya tidak untuk diri pribadi tapi untuk kepentingan masyarakat umum. And nrimo ing pandum pejabat kene ku ora nek sing geleman kabeh manut aliring masyarakat. Nek masyarakat yang ngejak sayuk guyub rukun pejabate ya melu rukun kaya ngono lho. Kowe ngerti ya kowe iki omongane wong ditanggap ngelem ngene sumpah Pak wis. Kok ditanggap ngelem piye rumangsamu? Mutu muatan kualitas bahasa itu harus ada. Teko aku. Sing angel pisan. Sing angel pisan iman-iman utek lek mikir Pak.
Wong ngono ya. Dadi penemune kaya klitik iki kuwi jeneng apa? Kelas tingkatnya rendah. Alah lah kuwi pelajaran PAUD kuwi, Pak. Rupamu kaya citaan genteng kok iso. Lehmu kemaki. Ayo. Mbah Lurah, ayo jajal. Sopo? Mbah Lurah. Warpe menehi keterangan apa? Ayo. Loh, jelasne sinten? Oh, jelasne Suran. Loh, derek Kamulan manut. Apa? Pemimpin desa? Sopo? Pemimpin desa ngerti deh. Mbah sopo? Struktur karo desa ngerti. Apal, Pak. Oh. Eh. Coba Mbah Lurah asmane sopo? Pak Ruri. Artikan coba. R U R I. Wis ngerti kuwi apa? Buruk. Loh. Ya huruf ki ngerti, maksudnya ini bahasanya itu loh. Bacaannya piye? Ruri. Ruri itu siapa? Mbah Lurah. Apa ning kowe jane iki? Kaya aku kamolan mau lho. Dijelaske jarwo dosa. Mbah Ruri itu siapa? Mbah Lurah, Mbah Lurah. Namanya? Pak Ruri. Geja? R U R I. Kalau dibaca Ruri. Perpanjangannya Ruri. Ayo kono kok Ruri. Maksudnya di dalamnya Pak Ruri itu ada apa? Usus. Musaki, bleset ngomongane iki lho. Maksudnya Pak Ruri itu kamu artikan bagaimana makna tembunge wong Jawa kuwi asma tan Kinarya Jopo. Kinarya Jopo. Piye ngoten? R. Iya, R apa? R mriko rasa satu dengan yang satunya tidak membeda-bedakan. Ini. Itu pejabat, itu rakyat, kuwi wong sugih, kuwi wong melarat, nyawiji dadi siji. Niate mung bangun desa sing dadi desa gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Lho ngono lho maksudku iki ngono kuwi lho. Wong pinter ngene. Nah ngono ora krungokno. Kowe kemaksi. Sebab apa wong gendenge mlaku-mlaku Mas. Kuwi mang R. Iya iki U Pak. U. Usaha. Usaha untuk membangun warga masyarakat desa Kamulan ini menjadi warga desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuing papan. Amin. Kuwi gegayuhan pancen. R meneh. R meneh iki rina wengi tansah ndedonga marang Gusti kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala sing disuwun apa muga-muga warga masyarakat Kamulan kini dadi warga masyarakat sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuing papan. Apik-apik. Terakhir I Mas Ki. Insya Allah sakwise nanggap payang ini bali masun gondrong warga masyarakat Kamulan ini menjadi warga masyarakat sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang kuing papan ngono kok iso. Apa tumon kok Mbah Lurah mbok gandengne karo gemah barang ki? Apa urusannya kok iso? Sing penting lah ya kuwi. Ya sing penting gemah ya gemah niku pun sewu Mas. Kabeh kok gemah ripah loh jinawi. Lho, desa kan sing penting niku Pak. Iya, tapi wawasanmu kurang luas. Pundi meneh? Kuwi nandakne lek sekolahmu cendek. Lho, niki pun sekolah menengah lho Pak. Aku tau sekolah menengah Pak. Nengah kejeron minggir neh aku Pak. Lho. Wong ngono ya. Nggih. Wong ketoke dadi pelawak, bojone bakul kerupuk man niki anake nggih pun dadi wong sakniki. Dadi apa? Dadi biyen munyuk. Kok biyen ya wong. Mas pun mentas. Pak Bayan. Anake Pak Bayan mentas. Nggih. Kula kalih Pak Bayan nggih. Dagelan kok mikir panganan barang iki. Lah iya toh. Pak Bayan. Anake wis mentas. Sampun mentas, Pak. Dadi apa? Biyen dados dokter sak menika. Anake kluthuk nggih, dados dokter. Nggih pun yuswa, pun yuswa, pun umur. Umure pira? Nggih pun wayahe rabi kok punan. Oh. Tapi ape rabi ini tak pengen rabi karo pasiene, Pak. Lho, lah ngapa toh? Lah anakku dokter hewan kok. Lho. Nek lek rabi sapi seneng kowe dipunan pedep. Kuwi tak ndasmu. Ya ora apa-apa wong bapake kena penyakit kuku dan mata kok. Dan dia pas ngono mangsane. Mula alhamdulillah Mas Gondrong. Nggih, Pak. Kersanipun lebih afdal dalu menika. Momen yang seperti ini ya, Pak, krono Mbah Lurah nggih lenggah, jajaran Musbika lenggah, mula dipun ratani wonten ing panjenengan. Ya, oke. Kira ana gedhok probo to. Enten lho. Wonten probo ini men jumeneng. Cepi. Nah, dados ini, nih. Menika probo ini iki kae lho kok kuwi. Kuwi iki sapa rumahmu? Kowe iki nek ora ngerti iki ora kok roh kemeruh ngono lho kok iso cebarene to. Weh, kakean ninggo ning pojokan. Kluruk. Rambut malah kaya rambuté buta lho. Tok, dalem Pak. Dalem Pak, Pasun. Wis ndak-ndakan iki Pak. Tau kenal karo cah iki. Iki. Robber ini ya? Oh. Anak tok. Kowe tau kenal apa ora? Kenal lho Pak. Niki anake Pak Roti to. Tau sambung karo aku. Anake Pak Roti nggih pun. Iya, tau sambung karo. Sambung suwi ya. Dangu. Kalih kula 2 taun Pak niki. Yo duwe anak. Yo duwe anak. Ndak lururan ndase cilik ndase cilik. Kok lururan ndase cilik lambemu kok. Lho sing tondok aku krungu kabar iki biyen nakal. Mboten. Iki apian Pak Sanik kali kula.
niki pun ajeng munggah kaji, Pak. Nggih. Niki Proborini pun ajeng munggah kaji, tapi niru teng daerah nggen kula niku enten jenenge Pak anu tok, Pak Dirun. Sok kalau saat ini pun jadi pengusaha besar penebas pari. Mula niki untuk hidayah munggah kaji jenenge diganti Pak Haji Basri. Muga hidayah saka Gusti leh nebasi pari jenenge diganti Pak Haji Basri. Niki nggih ngoten pun ajeng diganti ya, jenenge. Nggih. Proborini sapa? Proborini itu diganti sapa saiki? Diganti Bocah Mutmainah. Loh, sapa? Bocah Mutmainah. Lah ngopo? Bocah Mutmainah. Mergo mbiyen kulino ngemut bareng sing ranggenah dadi. Ngemut barang sing ra genah matamu. Kok iso ilo. Ya mbok diapi-api gak tahu ketemu sampean iku karo adike paribasane. Iya iya. Kok iso wong aku saking sayange karo sampean bengi iki aku seneng lho. Ketemu cak kelutuk, ketemu cak klitik apa meneh suwe gak ketemu rong tahun setengah padha gak mbadoke. Kok iso bengi iki ketemu aku mbok ilok-ilokno kaji Mutmainah, rumangsamu ilo. Nih aja nesu-nesu, kowe lek nesu, awakmu saya mekar. Lah gak moreng-moreng ya apa kene Mas? Sabar, Lidik. Nduk, sabar. Wong wis tok iki. Ni. Ni. Kok probor ini ngono lho. Tapi rambutmu apik iki ya? Ya apa? Ya semir ngene iki, kuning ngene iki. Biyen rambutmu mbok semir putih. Kene gelungan ireng malah koyo bekecot nemplek tembok. Ya ngono iku sampean kudu ganti wayahe nungkokno kok iso. Wong ala wong bojo kowe gundul. Sampean iku ya disayangi karo adike kok gak anu. Lah ngene lho, wong wedok iki nuwun sewu Mas Gondrong nggih. Nuwun sewu lho Pak Derin nggih. Sakala niku lak wong wedok iki lak butuh sentuhan. Sing ngisini. Nyapa to Mas? Nyapa? Sikun. Sikun jajal. Nyalang kondang ngombene jus jambu nggih. Salah. Mas kok ngopo? Mbak Jito ki yo ngopo? Lah apa terus urusannya apa dibalekno Mas? Ini paling paling tidak ki apa kari sweet. Nyapa apa Yakul? Lah terus di jambung 1500an. Hei, malah menjaga kondisi fisik lah ngono kuwi. Kondisi fisik apa? Wong sing ngombe ngene iki ketara nek kena tipes. Hampir ambleset ki rumangsamu. Kowe ora ngerti. Wong melek ki abot lho Mas. Melek abot nyapa dadi dalang, boyo ning omahe turu. Lho, kowe nggih, kuwi untuk menghancurkan kerak sing ning gune. Nah itu. Ora ngerti karo ilmu kedokteran. Buah-buah itu juga penting kok rumangsamu empat sehat lima sempurna. Kuwi menjaga stamina lho Mas Tutuk sampean kuwi. Tempile ngene kok. Gila nih, ngono ya sik ngoreti berat. Nyampas sik sedoten. Wah, kowe ora ngajeni tenan lho Mas. Ngawur bae. Mas Kluthuk, iku ora mukoke kok njogo stamina lho Mas. Aku iki mek wedi lek ketemu panitia. Ngopo? Contone karo panitia ya. Iya iya iya. Sugeng dalu Pak Rini. Oh, sugeng dalu Pak. Anu mengke dipun cawisaken unjukipun menapa? Kula wis danjae. Ah, nggih mengke kula damelaken. Mas Kluthuk, kula jeruk anget. Nggih, aku Mas Gondo. Eh, pamane sampean Mas Gondo. Iya iya. Waduh sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Waduh Pak Dalang Sugondo ngesaken menapa? Jus jambu. Ora kepenak, ora kepenak iki ya. Paling ora lah ya jahe. Ora merah ngono lah ya penak to. Ngono. Ya jenenge senengane wong iku dhewe-dhewe lho Mas, sampe niku kok iso. Aku ning lek mapakan aku sekolah kuwi lho. Jadi ya aku kok tuju jam. Nene iki buka IP Mas Gondrong. Mas Gondrong. Oh, berarti dhek ngerti karo jus ya, rupane piye roh dhek ya. Wah, Allah. Ora ngombe jus ya. Kula iki jus, Pak. Ora tak ombe tak nggo raup. Wong mampu apa Pak? Wong mampu apa? Ya sudah kelep kabeh. Mas kuwi pancen mampu. Wong suge iki bebas, Pak. Bojoku ya adus, Pak. Kuwi ra nggih banyu aku aku diket. Nggih lho. Oh, pake apa Pak? Banyu aku, banyu aku. Banyu galon aku iki kok. Gak gelem bojoku. Dadi sedina niku kula entek 6 galon gak aduse bojoku kula. Lho, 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 lho. Anak kula sikatan ya. Nek ra nggih Coca-Cola. Cangkeme memprengen. Lho, lho, lho. Ampun. Bojomu, bojomu. Bojoku lek anu ya. Cawi ngono ya. Kalian lagi banyu aki pak banyu aki jene cawe masalah nek kowe atus mung apa dok lho napa atus mung apa teh pucuk kula atus teh pucuk lah makane niki banyune entek arek gendule to niku kula siram-siram niku lho sprit pak oh siram-siram
latar ini sepit kalau mesti entek rong bok ngoten niko siram-siram tok ngoten niko apa jus jambu ngisi di sini ya sampai niku ya mas dalem iki nderek mangayu bagyo anggenipun acara bersih desa sing jelas meh ngerti HUT apa sing jenengan ngendikakno mang terus bareng ngono apa hari jadi Trenggalek, hari 828 masyarakat Kamulan antusias lho ini apa jenenge ini iki kena kanggo sorotan. Sorotan? Saya mendapat WA dari Bapak Emil Dardak mengacungi jempol masyarakat Kamulan. Kamulan. Berangkatnya Kabupaten Trenggalek berawal dari Desa Kamulan. Mula niki penonton yang mengangkat harkat martabat budaya terbukti penonton Kamulan yang istimewa. Luar tepuk tangan untuk Kamulan. Iki nandane masyarakat kene iku nek njalin tali silaturahim sing apik. Kowe golek penonton sing gelem nggo kloso dhewe ngene iki rene. Jajang golek o. Kloso tuku dhewe jajal. Iki gone kluthuk iki lurah jali urunan genteng emoh. Aku iki penonton gak tau nggo kloso. Lah terus wis linggone nggone wedin-wedin ngono kae. Lho. Akhire enek kata-kata. Bahasa Inggris mengatakan little body. Apa kuwi? Silit gatel kleben wedi. Ati mule to. Sek wae. Yo, antarane mbah lurah masyarakate iku menyatu guyub rukun. Man ahabba an yubu satolahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi. Faliyasil rohimah. Mandek. Nenek wong dalil iki kobong. Kobong lha iki rene koyo demit to Jaji. Ya ampun. Kelebon. Kaya dirukiah nduk nek ngono. Ya ampun Mas Kluthuk. Kowe iki iki mbosok men. Kepanasan. Aku margai kulino ngombe ciu ngene iki. Wah, ara ya. Tadi sok sapa sing gelem nyambung tadi. Sesek balenan nduk, Man ahaba an yuba satolahu fi rizqihi wa yunsa'alahu. Hop, yang artinya apa kuwi? Kok apa kuwi lho? Dia aku. Artinya apa? Sok sapa sing gelem jalin tali silaturahim sing apik bakal didawakno umure dijembano rejekine Mas. Amin. Koyok piantun Kamulan koyok ngene iki lho. Antusias menyambut hari kemerdekaan bersih desa hari jadi ditanggapno wayang ana sampean ana aku ana Pakde minangka tontonan tatanan sarwi tuntunan wis ora usah samar yen wisuk Pakdemu dingge tuntunan aja samar sapa ngerti mulai teko kene sampean dadi tuntunan nah aja samar udah ngomolo Allah apa? Oh tuntunan setruk nih masamu loh tuntunan sing api lah yang api ya tuntunan masamu ya maksudnya ya aku malah dituntun sing api dalam gue gak ngerti lah apa? Dalam gue terah kiai nah terah apa? Terah Mas Kluthuk gue terah kiai muridnya Gus Samsuri Blitar Samsuri yang mbok pamer-pamer kayak lagi loh muridnya Gus Samsu kretek ini aja ngono aja ngono nek perkara ilmu agama dalil serana Kluthuk siap Mas Kluthuk ngapunten lho kowe pengen apa wis saka huruf bijakiyah bab kowe pengen takok bab apa ya bab ngenani desa gak usah pitutur desa mulane apa sing dalane bisa rukun wis ana dawe para winasis, dawe para ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojakana wa kina ada benar. Amin ya rabbal alamin. Kuwi doa sebelum makan. Dadi wong apa elek nyambut gawe kudu mangan dhisik. Ben ora lara, ben ora kering. Lah iya menjaga kondisi. Kondisi itu penting. Iya bener. Ngono lho. Pak. Ngono. Ngono ya dalile ngono kuwi. Lho ngene Pak. Apa mleh? Wayangan ben rame niku nggih ngoten. Meniku dongane mung siji, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rusakana wa qina adzaban. Dadi kabeh iki kudu mangan dhisik ben nyambut gene semangat. Ngono, Pak. Lah, kok lek wis ndonga kaya ngono terus mimi jus jambu. Kero ngono. Gene bener. Suarane probo-probo ki kira atapi. Wis jan, Dok. Kyai kene itu kyai religi agamis. Coba sedikit aja ada sing kira-kira tajwite ya pas. Sedikit mawon tapi anu nggih nggih. Siap. Ngangge larase slendro ya, Nduk. Mboten. Mboten ana larase. Digawe jajal larase slendro. Oke. Cobi Pak De di slendro. Enggak apa-apa, dadi digawe budaya Jawa. Untumu mbok las.
Kok mbok lasne iki dicathok ben ora terlalu metu. Behel Mas dudu dicathok, behel. Oh ya cathok iki rambut. Iya. Bojoku milenial Mas iki milenial dadi dikawat. Bojoku dingi untune dikawat kok ambles. Lho kok iso? Ukurane pira? Nggih kawat 16-an. Oh ya kleru to kuwi ngawur wae. Dikawat terus dicor malah kok cakar ayam. Pasane. Bismillahirrahmanirrahim. Tiba-tiba wa itta adana rob. Tiba-tiba gong sih. Bismillahirrahmanirrahim. Gong, gong. Nah, ngono lho. Dadi jawaban. Nah, jawaban. Budaya agama. Fleksibel dan bisa diajak. Wa itta adana rabbukum la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Nah, oh iya. Enak kabeh iki digongi enak ngono. Mbok ngombe jus barang digongi wah seger. Slamun. Jaman yang Sunan Biyen ya digongi ngono. Digongi. Nggih, nggih. Nuwun sewu, sapa sing gelem syukur? Lah iya. Bakal ditambah nikmate. Ning sak walike. Sok sapa kufur bakal ditambah siksa akhirate. Nggih, lah iki kan mujudke rasa syukur sing gedhe, Mas. Bener. Dadine Mbah Lurah ya iki nyenengno masyarakat. Alhamdulillah, nggih, nggih. Uga masyarakate ya seneng ditanggapno wayah. Alhamdulillah. Corona wis ilang. Amin, amin. Alhamdulillah. Ya, tur Mbah Lurah ki ya tanpa ngenyang. Mboten ngenyang. Mbah Lurah lah ngenyang cari ing ngenyang ndridil. Ngapa ngurusi cari? Lha napa kok ngurusi? Bagian keuangan kan Pak cari. Niki Mas, cekak aku sing kepenak. Tapi kan aduh Dik. Oh, siap. Oh, dilarasipun anu gendeng. Tapi aduh Dik, aku sing luput. Jopi cereprang ateprang. Ayu tak bisa merawut. Neng kali gawa pancingan. Wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Aduh Dik, aku sing kleru. Aja dadi atimu turang-turang kowewe nasu. Asa sara pepek diso samari. Salahku dewek pohon sori. Besok-besok gak lagi lagi. Wah, apa ya. Gak ada HP bareng ya mau. Saya coba lagu sing modern saiki. Kowe tak krungu lagu Tatu 2. Tatu 2 menika sak menika pun mlebu ugi. Satru 2. Satru 2. Nah. Lah ya Satru 2 iki mergo kena tatu ping pindho. Ayo tatu terus nyatroni. Coba minor. Ugi di Pak Tatu. Ah. Awak mbah api-apian. Rada dhuwur nek radane lek rada dhuwur. Aku rogo. Engko klothok ora teko nek kedhuwuran. Melek. Kowe ora iso nyoro. Kowe sing tak tresnani. Tak gawe sandaran hati mbok aja satru wae sayangku jajal rasa percaya yen trimo kabar konjopo mbok aja satru iso ora tau iki jenenge. Cuma ngisit-ngisini ya? Ngisit-ngisini ya? Entah Mas Kutu. Iya Mas Kutu. Iso tak gue? Entah iso. Ayo gue nak aku sengarep mau. Jajal rasa percaya. Yang terima kabar kau coba. Aku kerja nguripimu. Gue karo nguripi rondo. Kok nguripi peronda iki kok piye kok cok? Nguripi ati imu. Niki sing lagi tren Mas. Yeah. Enten mulai sing tren. Enten mulai Pak De. Sik. Wah, kok wedi men kok ya. Yen aku kangen. Kuwi kok mlayu kok kono nduk. Kuwi mlayu kok kono nduk. Nih, kuwi kok kono. Kuwi mlayu coba. Lah, penyel aku Om Klitik.
Mas Kledek. Modele kaya modele kaya bakul sumpil. Yang krek iki maido terus ae kok iso. Rambine coklat jarike. Kowe karepe kaya film India ae lho. Dek kepengin coba kok kono. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang otomu neng dompetku. Iya aku kangen, kangen karo selira. Tak elus-elus abote cek. Ya berat wong kowe kaya tugu kok dikono. Manuto ngalem neng dadaku. Cek ya. Yen pancene Sri kowe eling aku. Dan balia aku kangen setengah mati. Tutak rusak. Tutak bludak. Duh. Sik sik. Kepiye? Yen aku kangen kan jelas terminal medion ngali. Lah kok raimu Sri Minggat? Kowe tak omongi. Terminal medion ngali kuwi kernete jenenge Sri. Lah. Kowe ora ngerti Sri iki sing ngeteri jus jambu ya kuwi. Kok iso? Iki dadi satu lur Bos. Dadi kene iki nggih, Pak. Satu lur. Terminal. Satu bersama kita Manggarai. Terminal. Nggih, siap. Yo kene. Ini kaya ngeten lho Pak. Lah iya to. Nggih. Mboten nok mungsu wingi tok iki. Mbok ya telung dina ngono dadi ben kerasan. Mboten. Sinten Pak? Coba kae. Loh. Ingkang penyen menika Nur. Nyapa to kok kono barang iki kok. Nur Ajijah. Nur Ajijah. Coba toko klambi jenenge. Kowe rung tau ro sindene iki to? Dereng Pak. Macanan iki. Menika. Tadi nembang beda Pak. Tadi. Napa? Aja nyetek iki. Pripun sinden wacanan? Kok sono ngono? Iki nembang langsung. Ora tegese iki brawok ngono. Oh, brawok. Nun sewu Mas Gondrong. Kalau ini nuansanya nuansa melankolis, Mas. Oh iya, ngono ya. Nggih, nuansanya melankolis. Wong ngomong sampe nyedak iku nek nuduh kesamaan wong seni iso nembang kuwi cara dramane piye? Anu cobi F-nya Mas, F Mas, F coba. Kene, Nduk. Tulung sawangan, sawangan aku sing nandang rindu. Oh tulung mulia, nadyan mung sedelo, aku wis lilo. Merinding awak. Lho nggih to, Pak. Melankolis, Pak. Merinding awak. Lho, kripun. Kena demit. Kok kena demit piye? Ya ora ngrukone suarane aja klitik merinding. Disesuaikan to, Mas. Beda meleh nek pun ketemu nyambut gawe pun beda meleh. Nyambut gawe adoh tibane ning akote se, Mas. Akote se coba. Kaya ngene. Ramai to sapa wong se ora kangen. Raka betong sawetara pengen berung. Aku kangen. Mas, Mas, piye Thomas buat dikangen nih kok malam layu ki. Mas, kue leh mes, leh mesen micet keliru ki. Leh mesen keliru. Se Thomas. Nah urung apa-apa, urung ngomong mes. Aku gila sih. Ala gayane gila, dhewe lali. Sing muni mangaku. Oh, sampeyan. Kuwi jenengan to, Mas? Duduk kuwi. Aku gila karo kono yane. Kono kene kok gila. Uang sani sabi miati epito sari. Jemi wang siu minosa pisang budu. Pisang apa, Mas? Pisang kludok. Pisang molen. Bibrimi samita kiyu timimpi lesi yu bribri love me one oh tumie
den ayu se. Lagu. Lagu ngene iki ya. Gong rayu wong wedok. Kowe anak kulanang sono kemampuanmu. Amas. Oh, oke amin ah. Coba. As. Siko bagi duo, siko bagi duo. Ya apa kok siko bagi duo ki apa? Lah iya siko bagi duo piye? Lah kok lagune TikTok anakmu siko bagi duo. Wah cahe bles iki iso. Apa siko tone apa lagune, Bang? Siko bagi duo. Kene kok yang ngono kok ngerayu langsung sekarat, Mas. Lah iya, kuwi kok ra penuh sensasi. Tembange lali janjine. Saya iki, Pak, nggih, Pak. Oke. Anu, Mbak. Kagem gedruk ya, Mas Gondrong nggih. Apa? Gedruk, gedruk, gedruk. Ya kono. Oke, siap, siap. Entak tong tung tung tang tung dong kita. Nggih. Ya wes. Coba. Saya pom. Gedruk anu cah bagus coba. Heeh, sembarang ya. Mas Ben modelnya kan nong ning ning nong nong ning ning. Ayo. Truk tak tak, truk tak tak. Ayo coba. Ketamu yo manut karo tarian kono. Lha piye? Ya wis oke. Sampeyan mare yo. Mas, tarian gedrung iki kok kono yo ngono kuwi. Iki apik tenan, Mas. Nah, ngono. Ning roku kira kene Mas lek digawe ngono kuwi. Tak suweke. Lah. Kok isar. Yo maksudnya yo pake gerakan wanita ngono. Tak tok tok. Wis, sampean warai ya. Sikile sing bener sikile. Sikile salah kuwi. Sikilmu. Iya piye Mas? Sikile dikapakne? Diunggah nih. Sikile kek ndas. Madepe. Ndas kok etan dadi ngulon, kok kulon dadi ngar-minger. Ngar. Coba Pak Duk strukture. Ya Mas. Ini toh. Ini sih. Ini. Lu mau sampe dewe jalo wara lo Mas. Iya. Rodok mendek sih. Mendek. Pokoknya rodok. Nah. Merot sitik. Op. Nah. Langsung kamburi. Oh kita bareng ngendok lagi. Loh loh. Orang kok bareng ngendok masih di sela-sela tarian tuh kan ada gerakan. Coba musik. Gerakannya itu jelas. Siswa joget ngene lho gerakan iki nggih monggo nggih tapi jenengan kok iki madhep rene tanung sing ngene iki lho joget musike mas ora sudi mas sampe niringi coba alah yo lho mas masun niko sarjana seni lah wis diguyu caca iki ngono seni tari guru besar niku SMKI STKW Surabaya lho pripun niku joget pripun? Saestu kula pengen ngerti ngono. Mas Didik, Mas Duduk, Pak De, jenengan pun isini-sini SMKI lho. SMKI. Ndang ngadeg. Tari lho jenengan. Ndang ngadeg. Kudu lek iso nyalane kudu iso bener nih. Nah. Yuk. Jogete pripun? Nah, iki lho, iki lho. Eleh, ben di syuting ketok bagus e ya. Sekayane arep pamer bagus e kok dadak pripun ngoten lho. Ora maksudnya tandung-tandung kejo kok tandung-tandung kejo kan tandung-tandung kejo ngono kuwi. Lah ngeten saka madhep ngetan ter madhep ngono. Lah ngeten praktek e ya apa? Ngeten lho gerakmu ki gerakmu ki kleru. Ngene lho gerane ngene lho. Ndak pripun pripun ngeten ngene ngono kuwi. Oh alah ora usah dadak ngadeg ngene to. Nggih. Ini toh rumahmu kok arep pong GTP maksudnya kok kene mlaku rene terus gejuk ngene kok kene mlaku terus gejuk ngene ngono lho tak ndang ngeten jajal Mas musik ora ge musik ora penak to truk tak tak yo kurang begagak. Piye? Hei kowe jari disilakne. Mboten kenging. Silakno. Kok dhuwur kene lho.
Anu, Mas iki engko aku kena anu, pelecehan peran. Yuyem nyilih rokmu dhewe yuyem. Aja ning jare aja didol wong ora rangkepan. Iya iya. Pah. Ya, caca. Cepi to. Iki didawi didawi Mas Gondrong. Aku njoget gedruk ki biyen wong kabeh surak. Surak ora apa ora apa munggah lali ra kantokan. Iya wong iki. Aku ngerti Mas Gondrong jemeneng ya aku ngerti ya. Anu ngilangi gringgingen lah ya. Ya dadekno. Ya, musik. Janjine piye? Nggih, siap. Janjine piye? Yo dadekno. Yuswa langkung ingkang dipun suwun hot Pak jenengan. Lha iya no lho, aku asline prahot to. Saestu kok kula nderek panjenengan rumiyinmu anu kok kok kira aku saiki ora hot ngono piye. Ah iki kehot. Kula riyane nderek panjenengan kaya-kaya ki mrabu ngono lho. Biyen ki jane mrabu. Ngene lho maksudnya ngene. Aku membagi situasi karo kondisi ngono no. Biyen sing ngene kabeh. Wah, cocok. Hot meh to iki. Iki meh hot meh. Ngejak hot-hotan bengi ketok. Romo biyen piye? Mrabu ya. Mrabu, mrabu lek pas wayangan. Ning mburi iki masen biyen ket biyen iki hot. Weh. Piye nek terus ya hot santol hot. Ha, ni. Coba coba. Ya berdiri. Yo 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 yo. Piki. Ate kabeh. Banding banding apik iki. Ya lal waton. Lha. Aja nganti hot. Sepote sepote sepote. Oke, siap sepote sepote. Sepote nganggo apa? Sepote. Sepote. Adeg-degan tik tik, ayo. Adeg-degan tik tik,
adak-dakan jantungku sekedakan panalikan nih aku bungu kabar orang nyono aku ranga sewa apa bener sirapu wis pepisaan oh oh tenan ini ketoknya gue ini lah cukup apa? Gue pindah juru rombong aja siap-siap geraknya kurang kotor kurang kotor ya pak kurang kotor cobi jadi rata mundur dikira mie ayam rata mundur dedekan naruh awak imbangku apik kwe tangannya ngatung aja wong jaluk bahasa sinden ngadek apik kursi ini ting gluwasa kaya pasar kerempeng ayo coba mas ngedek diganti lagunya apa oh siap pak dibanding-bandingnya yuk kena caget cobi Wang yang oh, ini. Oh, jadi bandingkan apa 1-2 Pak De? Oh, jadi bandingkan yuk, karena 1-2 yuk kena. Sembarang. Oke. 1-2 mawon. Ya, loro. Ya. Ayo. Iki Agustus sok. Siap. As. Ayo. Hormat. Gol. Tak dulu ya, kalah sing lung dikerok sama. Ngapa kok dulu lung Rini gini kan. Aku tak ingu kok. Layak lah begitu ngene semak gretak. Komburi enek sing menyunyo enek sing trepes. Ngantet. Kowe cing jetho to. Ngantet tangan dilempit tegak grab. Nah, basa Jawa to, Jawa Indonesia lempit. Ke blangkon iso. Was, ngangem. Tangan gegem. Temu. Apa kuwi? Ngantem raimu. Dadak kok aku barang ayo Mas. Berjalan ke depan. Oh, sik tok. Siap berjalan ke depan. Kowe duduk. Kilwo cuci. Sikil kiwo maju siji. Lak sikil kiwo. Sikil kiwo. Kowe iki sik bocah kupingmu amandel. Bocah kok. Kil ngentuti. Apa kuwi? Sikil tengen nututi. Oh, sikil tengen nututi. Lancang kiri. Gerak. Lancang kiri. Ben geblak. Masih yo pasne to pasne. Iso. Yo. Kegah. Sikil begagah. Istirahat. Nah, kubeh apa kuwi? Mlaku kabeh. Yo. Mlaku ngarep. Nah, kaya telat habis. 1-2 dibawakan oleh ibu-ibu PKK. Kok ibu-ibu PKK rumangsamu? Ini dudu PKK rumangsamu. Apa Mas? Coba kok kene Mas, kok kene. Kotmu. Ral, kau kini sitok-sitok juga. Ayo. Nek kangen ngomong kangen rasa tukaran naik. Hop. Ayo. Bedi eman hubungan ini. Stop. Yen kangen, ayo. Yen kangen nek kangen ngomong kangen resah tukaran nae sopan umurmu pira 19 lho batukmu rambutnya wis ketel lagi 19 lho kuwi umur 2 taune rambutnya kene bir coba geser ini wah lha iki apik iki Ki, rung sek tenan iki, rung pesek kesedot gelungan gitu. Bene to Mas, timbaran duwe irung. Wah, yo hot tenan iki. Bakti eman hubungan iki. Langsung. Uang sing. Sik. Hop. Iki ketoke bojone Mudin iki ketoke. Iso ganti suarane kok gedhe koyo wong dongani. Ketok iki, ya iki sing sobo alun-alun jam 11 bunyi. Pacam, cita-cita coba. Setok iki. Wong sing tresnani tak gawe sanjaran hati. Boco satru sayang. Tak critane ya. Hot nek. Aduh, sebentar. Sinden dodok. Menghadap ke sini. Ngajak ini. Kejak hot tenan iki. Sungkem dhisik karo bapak. Nyekel mik. Bae. Ngaturaken bekti bapak.
Maturakan bekti Eyang. Stop. Hei, lungo. Lungo. Ono. Ora diaturan ning gure dhewe. Lungo. Gayor gong ning nguyu. Bapak. Pangapunten Rama. Piye nggih? Ampun bengok-bengok. Sakite kumat anu ngujuk jus rien bangsat keten kono kowe jane melek opo piye oke kaya sik metu nek iki jane dek nyambi bakul wong iki he tari itu kan ada namanya komposisi level tengah level atas level bawah diagonal horizontal karo apa dan vertikal dadi ono sing dungkluk ono sing ngangak posisine iki legok geneng. Legok geneng ya, Wong. Yo, ngene lah kok ngene. Lah tak aturi sik ya. Iku mubeng sik ngadeg. Ngadeg. Wah, ngene tetep tuwae ngene. Oh, penting. Iki pembelajaran, pembelajaran. Pembelajaran kok. Posisi kok, posisi kok. Niken mlaku rono. Posisine ngono delok sik. Jalan kaki terus. Hei, mlek. Hei, Len, kowe sinden nek ndak krungu ta? Mengikuti komposisinya mengikuti wijane ayo ora ayo kopok anu ayo ning gurine iki kan mlaku tenang konsentrasi berpikir iya yo 1 2 3 mlaku kan ayo kan tes terus lagi jadi komposisi nah ini nah. Ini namanya konsep tari komposisi iki jenenge komposisi lah sing mburi pupuk kompos pupuk kompos robon mlaku sing apik api Pak Dewi san ya wah jadi ngeruat dewe ini gue rasa api hei mandek liane api proboknya bokongnya sisian sih kok gue sih kok tengen ya saya dengan no sisian awalnya bangku bangku ini jadi dalang pelatih senam gitu jadi madepin ini alah padre pengen nginceng gitu alah terus barki di video ngono kendang entok tuntung tak tuntung tak entok tuntung tak entok gentuk to stop iringan kendang lirih le dikaideng lek ro aku muni jilur to aja muni tak tempeling serahmu muni kowe melu dalang liyane tak tambah 50 dan keras ini hot deni sing nyanyi niki kan ngarep iya ta emang tembangnya apa satru kali hah? Satru kali satru dua ya iya, iya lagu ini dikulai rodok nemen jadi Pak Sul Gondrong ben ngerti ini sing rako tangan ini loh sing rako tangan sopo? Nah iya tak, aku sudah kotangan kabe? Gawe kabe pak sinden ku dunggai kotang nek orang gak kotang dilakban ngapo? Ini jenis dalang kok bakul PKL Kowe iki jenengan tai kowe to. Awas. Aja umek dhewe rungokne bapak. Yo iki adi iki mendengar. Oh wong sing tak tresnani. Yo. Wong sing tak tresnani tak kawe. Lirih tembange lirih. Hei, joget iki lho jik-jik-jike lho. Waduh modar aku nyisin ke sini. Contoh nih Pak De, contoh nih bapak nih mek lombok tok joget-joget. Bapak rasa kok kan ngeten. Bapakmu rasa nyontoni joget yo mek lenggah tok kowe ora ngerti. Bapak iki hernia nek kumat. Ga iso. Mulane nggih ngodak adek iki ben gak blendung. Lah lek bapak pokoke nyontoni jogete wong sing ketak. Lho beda ngono lho. Sikile gerak Banyuwangi namanya langkah step pam nggih tangan boyo mangap ngene sisih penyakit namanya boyo mangap lho ayo tangane nembange lirih kendange lirih tangi gedeng ji ro lu wong sing patrisnani tak langkah loro langkah loro aja satru satru ae Sultan Hadiwijaya ini jaman dia calon percaya lekimu kabar konjoko aku wah ini elek dewe ini probo ini so ini aja dijadwal ini ora jelas juga ini kasih saya kados pun di Kanjeng Sultan mulai penjalan sabun mersani kebjari pun enci kados pun enci apa jenengmu apa? Sarwono gue tak pasrai jogo taman keputren neningkis
Para nganti lir wae wajib. Para putri sampun kula jagi Kanjeng Sultan. Wes kok gladi babakan opo iki? Babakan joget menika wae. Oh. Kanjeng Sultan. Piye? Kula namung meling jus jambu sing dipunjuk. Aja piye meling. Jus jambu sing dipunjuk. Iya, mengko tak ganti unjukan ya. Inggih. Nggekne wedang jahe. Nun inggih Kanjeng Sultan. Piye nggonmu gladi marang para wanita iki? Sampun wis apik tare gambyong iso. Kantun yang saged sampun. Gambyong saged. Sing kurang opo? Ingkang kira anggaranipun. Lho, anggaran niku wis disiapi anggaran rukai kok kurang piye to? Tegesipun kagem dibasa ragam menika. Oh, kamu ketahuan. Lah diaturke ya tembange 1-2. Probo, guyu. Engge Rama. Lah malah kaya wingi dan lah gendeng kabeh iki. Kaya ngene kayu larang. Wes boh piye dadine yo. Kaya ngene kok ngene kok tekan Sumatera iki. Lagu terakhir Jalal Waton. Nyalawaton. Ngumpul waton. Apa lah? Jajal sik ijoan dhisik. Ya. Ji, ro lo, gawe gamelan kuna lo. Ya, jajalan. Yalawaton. Ngumpul waton minal iman, waladaku minal iman. Ihadu yalawaton. Yalawaton. Ngumpul waton minal iman, waladaku minal iman. Ihadu Nanda Dewi. Indonesia bilati anta utman mufaqahma kullu mayati kayauma tomi hayya luqahima ma kullu mayati kayauma tomi hayya luqahima ma iringane masuk Yogone siap? Siap, Pak. Ayo ngono genakno ngono aja kok mangu-mangu. Mboten. Ngising-ngisini. Siap, Pak. Ya, dadekno. Ayo. Siap? Piye, Pak? Piye? Yen Pak ampunten, Pak. Menika napa perlu dilatih riyen iki saniki? Maksudnya piye? Lali, Pak. Tahu betul dipun damel menika kesupen menawi dipun gantos sikuk bagi dua ganti apa menika kesupen pak dipun gantos menapa pak jadi diganti nggih menapa pak gantos menapa ya menika telagen menika kan lagu-lagu dadi menungso niku aja sok seneng banding-bandingke siji lan oh iya mas nggih aja seneng banding-banding nih siji lan siji nih dadi lagu ini menika aja dibanding-banding nih iya iya wah kuwi lewaton lali ya mongko kuwi garapanku lho kuwi yogone lali ya ben ra apa ganti aja dibanding-banding nih aja dibanding-banding nih mas jreng Ya rada wengi. Dadi aja nganti gawe kuciwa.